lagi ngejeki di Kabupaten Gran. Kula menika kok nilai kerso kula penyambut paling sampean tu kalian kula kok kula ketarik pitulur ngantuk. Apa iseng ngoyak-ngoyak nduk? Umbaran iki duwe adi lan uga pantes biyung iki nglairke ponang bayi jabang bayi
Lumpran, eh biyong iki ngake punang jabang bayi, wong biyong iki wong wadon. Neng sing ora lumpra yung ger, biyong iki rondo, saupomo duwe anak, ngono omongi tonggo teparo iki piye, wong rondo kok duwe anak. Apa nek rondo iki duwe anak iki saru apa bang? Ya saru toh, rondo kok duwe anak, piye lah. Rumah saku nek wadon ngandut iki, umume iki ora saru. Wong wadon ngandut kuwi lantaran saka wong lanang. Ayen mau lanang ora enek mongko mbokmu kuwi rondo. Lah biyen iki aku kok iso lair. Lah apa bapakmu wis mati kok? Kuwi iki biyen duweni pak ya mesti iso lair kok biyen iki biyong duweni bojo. Lah wong saiki biyong rondo ra duweni bojo kok mbok kon anak. Anek kowe kepengin duwe adik biyong rabek nang dhisik. Ah ngono. Kuwi ra yo kesuwen. Ah nek kesuwen yo nyicil-nyicil dhisik. Nek biyong pawatane Simbah Putri wong wadon iki bisa ngandut. Senggung nglairke ponang bayi ku dhewe ana lanang. Ora bedane Sudarmaku sing wis kapundhut. Simbah iki ra iso. Ora ono liyane. Piye? Aku mbok kon seneng karo Simbah Pawangger. Pikiranmu iki. Lah iki karo Biyo Sedelok. Wis. Lakon aku dhewe aku. Aku wis teko yo. Eto kok piye? Mbahmu kok mbok kon nyedaki karo aku iki arep dadi apa? Lho ora ngono jane iki sing dikarepe sampean iki piye? Jare iki wong wadon iso ngandut iso nglairke porang bayi nek ana wong lanang. Lah si bapak mungkin iki apa ora lanang? Ya wis tuwa, wis ora kuat. Wis ora yo saru to le wong nek ora kuat aku yo iso ngewangi. Aku sok biatu karo si Mbah. Eh, jeng kurang ajar. Kok gawe anak karo Bu Iwan iki ta? Tau gawe anak ngerti carane ta kok. Ya perlu kandang anane. Aku belum ngerti kok kepen notot to, Mbak. Lah kok ngewangi? Nenek Simbah iki pawatane jeng ora kuat. Ora kuat tok wae gotong. Umansaku, biasane mulai tengah wengi wedi ku nek nginten tanggo. Wis pokoke aku njaluk adi, wujute botak, ora bedane kowe dari Joko Mbarang. Ngono ya. Bisa mesti iki ngopo? Iya iya. Apa njaluk adi to? Wis, yo, teni. Arep nyang ndi to, Mbak? Wis. Mbak. Kemar nyang ngguri. Jare njaluk adi. Kok dilongkas mbakmu metu mesti nyekel adi nggo wae. Kowe iki njaluk ya ora lumprang njaluk kok njaluk adi ane biyong dhe bojo ngene njaluk adi piro wae. Anakmu kepengin njaluk adi yo. Bapak, iki anake tiyang mburi omah kok njlabet to mriki mengkene biyunge goleki. Anakku dhewe. Niki? Saking Ari-arine. Ari-arine umbaran. Alah-alah iya. Alah-alah. Alah-alah ganteng-ganteng dhewe, Mbok. Ganteng-ganteng dhewe apa sayang? Iya niki. Aku wis bayi nganti semene gedheku urung tau dililing. Lah wong iki mbok anake durung kilar wancepto nek anake biyong kok dililing. Lho, iki sawang lho. Lho, ininge kaya kowe lho iki kakang umbaran le. Ya, kakang umbaran. Umbaran. Apa yang ngerti bayi kakang umbaran? Ngerti aku jago yo lho lawan kowe lho ngerti nek kakange lho ya. Dilana ngejak bayi wah iki ya diloroi kancaku. Mbah. Diloroi sapa engko tamuke? Mulo yo ono nek aku iki dolan ngejak bayi. Kok malah ngangelke aku. Lah sing mbok karepno piye? Aku ra mudeng wong gawe bayi kok malah aku jak bayi. Lah iki iki aku urung dhe bojo malah jak bayi dikira anakku. Iki malah ngangelke aku. Kacak kowe rene iki ketak. Mo. Nek bayi aku mo. Ini. Kan iki terus bebi. Kepengin ora bayi ning kepengin kena dijak omong. Nah. Apa? Wong mlebu dusi banyu gege. Bendang gede ya. Banyu gede, banyu apa kuwi? Banyu iki banget adi. Diwujuti mbahmu ora gelem njaluk adi langsung jak dolanan lho iki rumangsa. Nenek bayi iki lak mungko rekasake aku to ya. Rene lho, umbaran jenenge bocah iki ya kok bayi dhisik mengko dikeki mangan dimiki simbok kok gede kaya kowe. Ah, kesuwen. Oh, gila, nyak, gimana gila, nyak. Ah, enak, Mbah, neng diur lah, Mbah. Enak, kak? Enak. Gendong kemana-mana, Mbah. Gendong kemana-mana, penak, kak? Enak, Mbah. Enak. Enak, penak, kak? Enak, Mbah. Gendong nakal, Mbah. Enak, lu ngapur atau nggak gendong kepala? Wih, sopo, anaknya sopo. Bayangin. Malah, toko-toko gendong. Lalu ini buat cilai ya, Pak Gendong. Aku jaluk gendong. Aku
gendong, kok toko-toko gendong sapa iki? Gendong piye rasane nek gendong piye lho? Nek piye aku sing gendong. Aku. Wong aku sing duwe ora tau digendong. Yo kakek lah bane ape njaluk gendong. Alah, bangku ki milih nek tak gendong. Mbah, iki kok ramene ngene iki ono apa to, Mbah? Tontonan kok ora rame. Rame tekonmu kok aneh kok rame. Lha aku lagi ngerti kok, Mbah. Yang keluarga ngumpul ngene iki yo rame. Keluarga nek ngumpul yo rame ngene iki kok. Iki teh ayu sapa, Mbah? Lho. Kok ora ngerti wong ayu. Bule. Ora ngerti wong ayu. Iki biyongmu, biyongku, Mbah. Iki biyong, Mas. Iki wedok tenan mesti yo ayu, lenek lanang iki yo bagus. Tak kira bojone iki, Mbah. Wis. Bocah-bocah. Iki kakangmu. Kakangku. Kakang sapa, Mbah? Oh, Barak. Kakangmu bareng lha iki, Mbah. Biyong Jinggawati. Lah kae Mbah Putri. Tanto Mbah Putri iki Mbah Kakung. Tanto Mbah Kakung. Kang Baran. Iki Mbah Kakung, Mbah Putri, Yung Jigowati. Wah, lha aku sapa, Mbah? Lho. Nggih niki dereng diparingi tenger lho, bapakne tenger sik. Iki ora wene jeneng mau. Ya salah ae. Yo, ngene. Sing apik lho, Mbah. Bocah nggur karbitan lali gawe jeneng. Mergo dumadi saka ari-arine Joko Umbaran. Iki mau tak ujo. Kowe tak jenakno Joko Puja. Joko Puja, Mbah. Wah, cocok. Seneng-senenge wong tuwa duweni anak loro ganteng-ganteng niki bingung aku golek mantu nek ndi iki. Ora usah goleke. Sok nek wis wayahe pinter golek dhewe to ya. Heeh, ya wis pinter sing golek bojo. Sok aja wani wong tuwa ya, Le. Nek aku kepengin sabiyantu karo wong tuwa dhisik. Luwe-luwe si bapak mengger apa dene biyong Jinggawati. Eh, ngono ya malah luwe apik. Mbah, apa? Aku luwe, Mbah. Wah. Halo. Mangan karo si mbahmu. Lho aku mangane durung kowe teko-teko kok kandha luwe. Njaluk mangan. Njaluk mangan. Nek nek. Lah sampean cermi karo iki mangan. Luwe. Luwe yo. Ayo yo luwe yo mangan ya. Ayo mangan, Mbah. Wis gede pinter gendong. Mbah. Saya kira mongso gombong bak yo rasane aku. Budine kaya ngono kabeh penjalukan dituruti mbahmu kok ya. Ora ana jeneng aneh lamun sing puasa iki wis peparing. Kuwi jupuk apa kandhane si Mbah Pamengger. Geleo aku njaluk adi ora bedane kaya dening Joko Umbaran. Wis ngancik aku ning diwasa. Sebab aku kepengin ninggalake desa Gambir Seketik. Aku kepengin golek kawruh miras pantes golek pegawean, Mbah. Pegawai ning ndi we? Jare ning kutha gedhe kae akeh pegawean. Pegawean kok ado ning kutha gedhe to, Le. Tuladane jare Majapahit kuwi yo. Ning desa iki wonten ndi yo, kene ning trimo gawean sak-sake kok ado iki piye to? Nek ra beda, sak ora-orane nek ana kalodangan, aku ngaturake darma bekti tumrap negara Majapahit. Upamu kelakon aku bakal nompo ganjaran. Nah, yes nompo ganjaran aku bakal balik. Engkono aku bakal bisa males marang budi kabejiane wong tuwa. Luwe-luwe Biyong Jinggawati lan Simbah Pamengger. Kari biyongmu entuk apa ora? Yo, entuk yo. Umbaran, arep tak gondeli kaya ngopo wae wong pancike wis ngancik tataran yang kadewasan bisa membedakan ndi apik ndi sing ala. Ning sak tenane atine Biyong iki yo gondeli wong kecilik nganti semene gedhe nek kira pisah ora tau pisah karo kowe. Ning wis adung tekadmu yo tak pali lahi. Nek wong kok kira bisa nyangoni apa-apa, mung bisa nyangoni donga. Muga-muga kowe slamet, apa sing dadi panjangkane atimu bisa dadi kasunyatan, Gek. Panjenengane wong tuwa ku mujud aku salah satu jeneng kanugrahan. Gombo rasane aku ku aku ora mbutuhake prabu kang kusang. Panjaluk bujuk ku saliramu mergo iki ate karo kuwargo yo lho. Mbah. Rumane si bapak ku tak sedhi. Rumane si mbah kaya ngene iki. Barang senyap aku ini, mungkin tak jenuh kan? Lusap, lusap.
Dedungu muka-muka aku tinggal itu kalian. Yang berapa daging gak jodoh di sana itu sepuluh. Yang gak mesti dati panjang kamu kesukaan lagi. Pamit dulu. Ini lebah, nak ngono bah, ayo bah, kesulangan ini lebah. Itu lah. Tapi bah, tapi kakak ubah.